L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi din Surinam. Sivan Andramlau, tadi direktur baru, ona ing direktur nasional veilheid DNV. Ono papan panggonan kabinet presiden, ona tanggal 2 September tahun 2021 wis disumpah. Pemerintah Santoki Brunswick kanggo prioritas pendekatan pitakonan kejujuran lan reorganisasi dening DNV. Biaya konsumsi ono basis dening tarif stelsel sing diowahi DNV EBS wis podo mangerteni sak wetoro. Macem-macem ucar lan soal-soal sing podo dimenehi wis diteliti kaya dene beda-bedane data lan kesalahan rekam. Yen rakat-rakat listrik sing wis dimenehi ora bener, iku bakal dibenerake anggone wis diumumake karo DNV EBS. Non-profit organisasi National Indoor Stadium NIS, Anthony Nestis Portal, bakal diowahi dadi lembaga komersial supaya bisa nduweni hasil sak nyatane. Komersial lan dandani marang akomodasi iku kanggo identifikasi kepinteran, kebudayaan lan kanggo hiburan. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi din Suriname.